Kang. Kowe tengok kono. Ayo. Sayah banget awake dhewe nggone nyambut gawe awan. Awan nyambut gawe bengi rewang rak sayah. Lah iki awake dhewe seren ngangsu. Iya toh? Barang ya awake dhewe iki lek pertanian barang ki barengi rewangan pirang-pirang dina. Ah, nganti sayah awake do nganti kaku kabeh seneng-enenge. Do lara ngono ya, Kang? Iya lara. Le rewang ngene sapa to? Alah yo kewatengen kene. Oh, kewatengen kene. Perlune Ki mantu gedhen. ku mantu gedhen. Terus nanggap ketoprak. Iya iya. Heeh. Campur. Ngunduh. Ayo mundur. Heeh, ora nanggap ngunduh ndak ter. Ya. Nanggap ra awake dhewe to. Wah, Ah. ya pokoke ngene. Gandeng awake dhewe iki nangka melu gawan. Entanu Murti nyambut gawe gula wentah sawah Tegal lan uga kewan. Werna-werna iki karang awake dhewe iki le temandang gawe iki nganti teplok temenan. Nah iya. Mongko sak ngertiku aku dhewe iki nen umpama aku kuwi durung tangi kowe iki urung subuh wae kepara wis menyang sawah. Nek iso karang ya kudune subuh iki angge mangkat. Oh, tak kira nek kowe kae anak ngoco kleru e. api ya? Amal mangkas iki le subuh kari. Wah ya kuwi. Dadi karang kowe iki sok wis kulino. Ming mbok menawa werdi bojomu apa mergo saka karepmu dhewe? Aku. Heeh. Ayo ono sejene wedi karo bojoku barang ya karo karepku dhewe. Ayo iki nang kene iki nggon perkara wong lanang nganti kalah wedi karo wong wedok. Nek yo kene kok aja njur banget-banget wedi karo wedok ayo wong kuwi kadang kala nyambut gawe. Ora wedine tak wedeni. Oh tak wedeni kowe ya sapitan. Tapi nek kowe iki wedi ya ora njur wedi ning Aku piye lek nandur pari kaya wingi-wingi muji lemu-lemu. Kae iki ya wis tak tandur. Kabeh. Urung. Lah ya mergo rewang mau dadi aku ketungko rewang durung nandur. Aku nandur kae sayuran ke malah nganti kacange tengtol gede-gede samene-mene. Loro omah kae tok tanduri apa? Kene iki Sawi, do bolong. Ya sawi do bolong ya. Remuk ngono wae. Tinggal rewang mau. Oh, ayo wis ora apa-apa. Sesuk bakal ana ejo. Monggo aku kuwi nandur pari. Durung nganti rampung wae terus kelep. Banyu kuwi dudu ilok. Lah ya dadi wis ora ketok tanduran anane meng banyu. Kaya nang kaca. Heeh. Wah. Ya muga-muga wae. Sesuk oleh ejol. Nah, ejol karo sing kuwasa. Kuwasa. Ya. Iki ngene. Heeh, aku kuwi nek biasane aku kuwi juru taman. Ning gandeng iki pegawan ngesake aku ki kudu melu nang kene, ya iki ora nang juru taman. Njur aku ki nek kala mangsa nang Paluombo. Karawitan para kanca-kanca lan ibuku pesinden. Kok kowe iki ora tau ketok kuwi jane kowe iki nang endi? Anu kok iki. Aku karang kesibu aku kok ya karang ya wis werna-werna. Wong siji ditinggal nang pasar. Ae pokoke ana ngomah sing dhewe ki ya wis numpang keliwet. Liwat keliwet. Aduh, kowe iso kliwet. Iso. Ngombor sapi. Oh, ngombor sapi. Nyorok leto. Aduh. Oke gawean. Dengkul nganti kemeng lho. Aku ki kandhane Kang Amat kae, Amat Gilun. Kae jare ya nukang barang. Biyen. Oh, piye to? Saiki wis enggak. Wis ora nukang. Wis enggak mau nukang. Oh, mergane piye? Sekeng ngono apa ora payu? Ora sekeng wektune enggak ada. Ora, waduh. Jebul kowe iki ya lulusan apa kaya iso basa kaya ngono ku mau. Urusane karang ya wis ku mau tak kandhani werna. Ayo. Wis pokoke karang siji nang pasar siji ngomah. Heeh. Ayo kowe esuk ya wis werna-werna. Monggo ora. Lho anak-anakmu anakku do wis lunga kabeh. Ku lunga kabeh dadi kowe kur karo bojomu. Karo wong loro Wah, manten anyar. Wah. Ya apike apa malah tambah wae. Bojone? Heeh.
Siji omah ditradung bojoku kok. Siji wae. Ora ya dirembuk sing apik-apik. Ah, karang engko aku wedi kuwi nek ditradung babonku kepiye? Ayo omong iki tak karang aku ki karo kowe ming wong loro biangmu umpama aku ki tambah meneh njur engko duwe anak ngono ora ya wis. Ayo enggak metone dah. Wis ora manjur ngono wae. Malah kowe jarene. Piye? Arep rabi meneh aku krungu. Ora sok tumbak cukukan. Wingi aku krungu kok aning yo apik apa rabi menehke sing siji ngomah siji nggo jaga nek nang nyumbang kuwi Kowe ngerti dhewe apa ana sing kandha? Oh ya Ana sing kandha. krungu dhewe. Aja seru-seru cenjo. Aja tok omong-omongke. Ya cen ngono kuwi. Ya iki ngene. Ning awake dhewe iki wis nyambut gawe nandur pari Palawija kabeh mbok menawa engko Kakang Begawan Danumurti. Danumurti kuwi engko takon karo awake dhewe ya ditutukake pametune endi sing wis metu, endi sing durung metu, endi sing kudu perlu di rumah dirawat kudu dilakukan. Engko apake dhewe lapor pokoke. Dilaturake supaya kabeh mengko mengerti. Lah iki ngene. Gandeng ana ing padepokan kene kuwi duwe gamelan. Slendro pelok. Hah? Oh slendro. Oh peloke wis didol berarti. Nek mbiyen ketoke krungu muni slendro pelok. Ambiyen kekurangan yo didol. Wah ya wis karo Pak Maliki didol ya ora apa-apa sing penting kare cukup. Iki ngene. Iki tak undangke kanca-kanca pengrawit. Karo ibu-ibu pesenden ya to. Men ditabuh gamelane kuwi ben supaya engko ngenge iki ora ilang. Ora nayeng. Heeh, wong sebabe sekarawitan kuwi ya steke dhewe kabeh, gamelan teke dhewe, wiyaga tanpa mbayar, sinden ra mbayar, gratis kabeh gamelan ya apa kene ra didumuk-dumuk yen nayeng, Kang. Wah iya. Ya perlu kudu didumuk dirawat, ya to? Ya sakala mongsane awake dhewe ya aja nganti lali ninggal. Ya iki mengko awake dhewe nek wis kabeh engko ki para wiyaga wis mlumpuk dijaba ibu-ibu pesinden kuwi ya wis numpuk mengko terus ditabuh gamelane awake dhewe joget seneng-seneng. Dinggo nglipur ati. Sebab awake dhewe iki ya umure ya wis akeh to. Aja nganti heeh waranggonane engko papat, mengko papat. Engko papat manut waranggono karo prasanggan. Terus awake dhewe iki ya seneng-seneng karo nunggu baguse gambar. Mbok menawa lagi ana ing petapan apa mau ndi dan mula awake dhewe gandeng iki awake dhewe teng omah supaya mengko karo seneng-seneng. Ngono ya ta. Monggo tak matur karo matur. Bapak Ibu Wiyaga lan Pesinden niki dituthuk gamelane kalih ditembangke kula tak joget kalih nunggu baguse damar bulan. Ngungkelmeske kaya niki ya nggo nglipur utawa nggo hiburan men gamelane iku ora neyeng. Wis pokoke manut ora ngarani werna-werna wong ya ora mbayar. Iya ta, Kang? Ayo kula. Yo engko nek ngarani rak muni ndi ngono rak ya cilaka wong awake dhewe ngabdi njur dijaluki. Mongko nek wiyaga ki ya 12, 13, 15 sinden 4 ora barang sethithik. Ayo pira nek sakmono kuwi? Ayo mula kuwi mula awake dhewe wis ora usah takut werna-werna engko manut apa sing arep di. Wah, gamelane mongko ya pokoke apik. Suwe ra mangan gethuk jajal ditukokke nang nyonyol engko men kaya ngapa rasane gethuk. Biasane meng mangan apem. Ayo Kang. Iya. Ya iki tuwa-tuwa le mun joget ya apik, batinku ya wis ora iso joget. Monggo suwe tenan. Sekarang ya dibener-bener awake iki ya masaya bengkok saya bengkok. Ya kayane aku ki mau ki kaya le mun joget ki saka jero ki kayane ya. Ngene iki ora iso iki. Oh, jebul ku mau ki menerke boyok. Menerke boyok. Akarang yo jongkong laku. Iya. Oh iya ya. Ayo karang genti. Oh ya karang genti genten ya toh. Genti genten awake dhewe iki urip nang desa ngono to. Ya joget iki ayo bareng-bareng. Loske wae lho joget rasah nganggo jikuh lan perkewo. Iya. Ha iya.
kanca padha dolanan rame-rame joget gojegan rangkulane yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kaca kabeh padha turu sore Gedhek asale saka tulak suwe ra petuk atiku rada gelap Gedhek asale saka tulak ripat ngantuk mergo nyanti rondo aja ngono Mas aja ngono kadung janji Mas aku mangko penak ta Kang si pisan apa pindho meneh apa wis Manut kowe. wah ya nek apik ya wah ya ora ya kuat wong kowe iki semono kowe mongko malah jame ya anyar iki Anyar iki saka atuh. weh bagus e Damar Wulan seneng-seneng mergo sayah awakku kale ya sayah awake mau las ana ing sawah uga ana ing ngalas lha kowe mau ki tak enteni suwe banget ki jane kowe lunga nang endi Gus aku mau kira yo mlaku-mlaku ana ing sawah kono goleki kowe sak loro niki lho Lek. lah ya wong mau Gus mau kowe iki kandha ora nek kowe mau arep nang sawah karo Bagus Damar. Oh, Jus, kowe ora sok kangsen sike. Lah, Saiki padha lungguh sithik. oi. Ana wigati apa? Kowe kok wis do gemerah ana kene iki apa pegawean wis do rampung kabeh to, Lek? Oh, wis rampung. Ya wis rampung. Seneng-seneng ana papan kene. Heeh, iki mau ya wis aku nang sawah ya wis tandur, ya uga urung rampung mergo keterjang banyu sing lemah urung iso ditanduri. Nek Tegal ki ya ditanduri karo Kang Ngaya Giwa. Cangglior padha karo kowe. Nun. Ya orang iki aku ki nang padepokan supaya njaga ning padepokan ya uga ngenteni Bagus Damar Wulan. Terus ana wigati apa sing perlu sing bakal diparingake aku karo Kang. Ya sakjane ngono ki ora ana apa-apa. Ning mengko padha entenono nang kene sedelo ya, Lek. Aku tak memburi sedelo. Oh, Nggih. ya. Wah, iki mbok menawa ana wigati. Ya mestine arep ngenehi bebungah aku karo kowe. Lah ya wong awake dhewe kuwi nyambut gawe, rina wengi kok njur terus ming ngarep ora dina rak mung ora mungkin mesti bakal diwenehi. Seneng banget awake dhewe bakal nampa kekucah, ya ta? Ayo seneng banget. Piro? Nggawa piro? Wah, ya engko nek karo njaluk kresek nek engko sakmu ki ora amot. Malah ya apa aplop ora penting, sing penting rak duwite ya ta. Heeh, mengko dienggo blanja wong sesuk ki dinane kliwon. Ayo sesuk nggo nang pasar. Nah iya wong. Ya sejene kuwi mbok menawa tetanduranmu, pepanenanmu sing kudu perlu diunduh sesuk digo nang pasar.
Piye. Wis, lenggah oleh. Oh iya. Aku kumorak niti pirsa Bapa Begawan. Kawit maesuk kok Bapa Begawan ku ora ketinggal kuwi tindakno ngendi, Lek? Lho. Ayo, Nek. Aku karo Kang iki aku ya nanti mbok menawa kowe ngerti. Oh, Wong aku gandeng aku nang sawah, kulo nang Tegal. Aku ora ngerti yen Bapa Begawan ki tindak ngendi aku ora ngerti. Ayo mbok ngomong sing nawa. penting apa sing dadi tugas pegaweanmu wis rampung, Lek. Ya wis, Dadi kowe ora bakal didukani karo Bapa Begawan. muga-muga wae mengko aku ora didukani. Nggih. Mergo nek aku mau ya seneng, mbok menawa aku arep diparingi kekutak. Nek kejaba malah sliramu nyuwun prisa yen Bapa Begawan ki ora ono petapan malah tindak yo menawa ya mengko Coba iso diseranti sedherek. awake dhewe gone ning ngenten wonten padepokan. Iya, Lek. Monggo Kakang Begawan. Kowe kon kula nggih. Nggih, leres. Aja nganti klameke nggone padha men atine dadi seneng lan ketok nom serajan wis padha tuwa-tuwa kaya to aku yo ketok rasane kaya enom. Nggih. Matur nuwun saestu kala wau kula kalian Kang Noyo Bingung menika sami remen-remen ugi gegandengan kagunganipun bangsa menika sawetawis mboten katabuh niki wau kula kados dhateng para wiyaga lan ibu-ibu pesinden menika supados nabuh bangsa menika. Nyuwun pangapunten menawi wonten lepatipun kula kalian Kang Noyo. Ya ora ana lepate, ya ora ana lupute. Kowe iki bener padha nguri-uri budaya. Nggih. Sing suwe karo gamelan ya kudu diajari budaya. Nggih. Sapa meneh nek ora aman. Iki padha lu Nggih. mergo kebudayaan iki mau wis tekan Monjonegoro wae wis padha iso. Nggih. Lah ya ngono to. Nek perisane wong hidup kae wong kuline putih-putih kae yo iso. Ya ta? Kuwi yo aja nganti lali. Nggih, mangke menika menawi sak sampunipun surutipun dhateng para wiyaga ingkang sampun sepuh menika mangke supados neneman menika gumreget mangke saged nabuh bangsa ingkang kagungan dalem menika. Jadi gamelan iki kudu cah nom-nom wiwit enom cah nom mau ajari. Nggih. Lah menika ibu-ibu pesinden nggih sampun sepuh mbok bilih mangke saged generasinipun nem-neman menika saged mangke dados sidhen kersanipun ngaten menika, Bu. Lah iya pancen yo kudu ana giliran. Nggih. Ning kepiye meneh nek ora ana giliran. Iki ana rezeki iki mau. Nggih menika ingkang dados penggalian kula menika sinaosa kula menika namung gesang wonten ing desa menika raos kula menika kok eman sanget menawi mangke dhateng sak generasi ingkang nem menika mangke mboten saged kados nerasaken sejarahipun menika rak nggih eman ngaten Kakang. Damar wulan Kula Bapa. rak ya padha Basuki nggonmu suwita nang ngarepan. Angsal pangestu dalem Bapa lampah kula, sita kula kalih sing sambe kula Bapa. Pangestu Bapa kula suwun. Yo tak tampa pangestu kowe tampa. Sanget anggen kula nampi kula dadosaken jimat Bapa. Ya rayukan. Nggih. Aku bakal mundhut prisa marang sabdo palan nang Nggih. kaya aku mau mireng saka kabuhan anggon nang sawah anggon tetanen kepi nggih Nanjung Sari Nggih. anggen kula
nanam tanaman apa-apa nggih sayur-sayuran apa nanam brambang, nanam tangko, bayam, jagung wis sedaya sampun saged sae mungkin saged kalian nunggu kemawon. Iya. Pancen yo kaya ngono kuwi. Sing para cantrik orang kene mau tak gawe petani. Rak yo ngono kok sabda palon. Nggih. Saderepun bektos kula kunjuk dhateng panjenengan Kakang Begawan. Nggih, kaestu. Puja pangestu ketampan ana sabda palon. Nggih. Iki ndadosaken daya kekiyatan dhateng kula sedaya sak keluarga kula nggihipun wonten ing padepokan mriki. Aku bakal ngundut kersa sak karone. Kepiye para nunuman sing lagi magang dadi muridku kae. Anggonmu marai utawa memulang anggone padha ngintewan. Nandur tanduran ana dalan. Oh iya, kula dadi kula ngajari sedaya para santri-santri niku. Menika kados sampun saged sae, saged lumampah. Ya. Rak ya ngono piye? Leres. Aturipun Kakang Loyogi. Dados sedaya para cantrik mentrik ingkang wonten ing padepokan menika boten nguciwani anggenipun menika gegulang. Ngilmu ingkang kapal saking Kakang Begawan ingkang paring dhateng sedaya para cantrik mentrik kejawi menika kula kalian Kakang Loyogi menika dhateng saben wonten ing gal menika ugi kula ajak supados menika ngertos anggenipun nenanem tantenan menapa kemawon ingkang wonten ing saben sawonten gegandhengan kagunganipun saben kalian Tegal menika wiyaripun semanten wiyaripun mila cantrik mentrik sedaya menika kula ajak dhateng Tegal sawonten saben ugi ngengah Rajakaya Iwen menika saged sedaya menika saged sae mboten wonten ingkang nguciwani mbok bilih ing samangke sak wanci-wanci panjenengan menika badhe tindak wonten ing saben menapa wonten ing Tegal menika saged diprisa sekalian dipatut. Ya, leres nek matur nuwun, Pak. Yen para nunuman wis ora ana sing tida-tida nggone padha tetanen. Lan upama tetanen mau panene akeh, aja lali pengenno marang sapa wae sing kekurangan bab tanduk bab sayuran lan buah-buahan mau aja lali paringon. Sakjane didol nang Kutagara. Nggih. Ya kudu kelingan karo tangga-tangga lan karo kapan. Sendikane dawuh panjenengan sekawit ngajeng menawi pepanenan menika supados mangke raipun menika pun paringaken dhateng tangga tepale lan kadang sinten ingkang betahaken menika sampun kawit ngajeng ngantos dumunika sakmenika sampun kula laksanakaken sedaya menika kadosipun sampun sae lan dipun nampi ngaten. Ngono to? Nggih. Ya. Kamar wulan. Kula Bapak. Aku bakal nunjuk marang. Inggih. Nunggu anggonku gedadi. Damar wulan wiwit nganti saiki. Anggonku wulan wiwit Aji Jaya Kawijaya. Lan liyane wis wis manjing ana apa? Inggih Bapak pareng matur. Sedaya ingkang sampun Bapak ulang luwih dhateng kula. Estu sedaya sampun lumebet wonten ing sanubari kula Bapak. Ya, dadi anggonku mulang murid orang delok ora nyawang wektu lan payah. Aku duwe karep supaya Damar Wulan sesuk iso mukti mangarit lan iso dadi wong gedhe wong pinunjuk Damar Wulan. Inggih Bapak. Yo cakup banget. Nggih kula. Janjane aku kan Nggih. Menapa ingkang pun kersakaken?
nek tak sawan koyo-koyo pirang-pirang dino kok koyo atine iki ora duwe rasa seneng tinju netepi apa kuwi apa sabdo kalan wis ngerti nek gambar wulan kuwi wis tau kondo marang kepareng matur. Bagus damar wulan menika menawi saben-saben wonten ing Saben. Tindak-tindak wonten ing Saben saha wonten Tegal. Saya semangke kendel wonten ing Gubuk. Menawi kula menika mundhut pesa. Sak pejagungan menika inggih namung menapa ingkang kula sumenaken prisa. Dados piyambakipun menika namung mendel ugi. Boten kepareng pangandikan dhateng kula lan ugi katang dadi mung ngalamun. Nggih menika namung ngalamun kemawon menawi kula menika beto maem so menika betunjuk boten kepareng dahar kalian ngunjuk menika boten kepareng. Dados namung mendel kemawon duka menapa ing kejengipun kersanipun menika menapa dados matur mangertos tumrapipun kula kalian Kang Noe iki. Ya kuwi sing dadi pikirane ati. Dek on. Cukup kamarulan tak Monggo. kuwi apik padha. Kamarku Kula bapa. yen tak sawang-sawang. Tak rasake nang atiku kaya kowe iki janjane iki duwe arep. Injih. Rasane atimu ku aja tiba-tiba matur mengareping. Mboten kok bapa. Mboten wonten penggalian menapa-menapa apa bapa. Injih. Mergo bapa ki dadi wong tuaku sing ngasuh kowe wiwit cilik nganti iki. Iya, bapa. Dadi nek ana apa-apane iki kowe matur waruku. Muga bapa bakal melu ngudari apa kang dadi ruwiting bener. Apa kowe tinggal kali karo sabtu para menyebut. Mboten kula mboten nate nakali dhateng damar wulan mboten. Mboten nate. Mboten nggih. Saiki Bloko Suta matur karo ursanipun Kakang Begawan. Mbok menawa apa kowe iki seneng bojo apa kepiye engko kan Bapak Begawan iki damel nggone Menawi kan kula bapa. Manut aturi sabtu dalem kabar kang ora yen di Ha nggih sampun dirasa nggih. Mbok menawa tamanan wis duwe cimciman. Ha nggih. Cimciman apa? Nggih seneng nggih Nuwun mboten sewu bapa. menapa diri menika Menawi perkawis menika saestu raos sing manah kula menika tasih sepen bapa. Injih. nggih mokal nggih. Kakang Begawan menawi damar wulan menika sampun dewasa kok ngendikanipun pun menika nggih mboten mokal to. Upama dawalan iki cimciman manita ini upama ya tinggal matur bapa mengko bapa kang bakal nembung wanita ngendi sing bakal Injih. jauh minangka Nanging nyuwun sewu bapa, menawi perkawis tiang estri estu raos sing manah kula tasih sepen. Kula dereng kepengin sesambingan kalian tiang estri. Bapa. Menawi kalian kula menika ugi mboten ngendikaaken perkawis cinciman wanita menika mboten. Namung mendel kemawon menawi kula suwene prisa, mbok menawa kowe iki pancen seneng prawan ngendi, mungko dilamarake Kakang Begawan. Ning mboten kersa matur. upama wis seneng ya kudu terus di
rembug aja nganti buntakan. Nggih, dasaripun Ganti sing digandeni mau nggih mesakaken ngeten. Mesakaken nggih. Dasaripun Damar Wulan menika nggih pasaranipun bagus. Ha iya. Saben-saben menika malah wonten lereng Gunung Merapi menika kados menapa teliti wonten ing lereng Gunung Merapi menapa menika nggih menika nggih setunggal wulan menika kaping sekawan maupun gangsal menika minggah wonten ing Gunung Merapi saklerengipun Gunung Merapi duka menika semedi menapa duka menika Aku kae rak yo nilai gawean to. Ayo yo tak kira nek kowe nangkono kuwi ana Dadi ora sing werna. Oh iya. Ngoten ngoten menika Kakak kawan. Iya iya. Tak maksud. Kula Bopo. Kamu bapak iki aja duwe rasa sangga lungguh. Injih. Matur hapokan. Dadi isen-isen ngati. Dasare kuwi tasih ijin. Injih. Ijin dawa jangka. Injih nyuwun pangapunten Bopo. Panci leres sejatosipun raos sing manah kula menika radi ganjel. Iya. Injih. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Bapa Begawan. Oh, ngono to. Injih. Yen ngono nyuwun prisa lah kok. Bapak Begawan iki apan bengi mundhut prisa iki bakal tak. Injih. Nanging saestu kula suwun Bapa Begawan ampun duka. Ora. Injih. Bapak iki ora. Mergo kowe iki kaya anak iki. Engko cilik nanti dewasa iki kaya bapak. Lan dikancani karo sak. Nggih nggih nggih. Injih Bapa. Nyuwun pangapunten wale-wale menapa. Iya. Sejatosipun kula menika kepengin mangertosi. Sinten to ingkang sampun ngukir jiwa raga kula. Panci leres Bapa menika sampun kula anggap kados tiyang sepuh kula kiyambak. Ingkang sampun kula wentah kula wit kula timur nganti kula akhiring dewasa menika. Iya. Nanging kula kepengin saestu mangertosi. Wonten pundi to papanipun tiyang sepuh kula ingkang sampun ngukir jiwa raga kula Bapa? Iya. Gambarula. Injih. Mergo kowe wis dewasa. Kowe kepengin ngenteni wong tuamu lan sapa sing ngukir jiwa raga. Kepiye maneh? Yo bakal mah turuti apa kang dadi. Yen kowe mengkulis kepingin ngedeki wong tua utawa kepingin nyambutkan kowe suwito tabeng Wonten Mojopahit. Mojopahit Injih. juga ana ing kepatihan Kepatihan. juga ing kepatihan ning lingku Injih Bapa. sakwise sesuk kowe dadi wong piyai aja ngake adikang adikun adik Injih. luwih hati takut mau pitane botoro kang nyubat Injih. lan kowe aja seneng-seneng marang sapa Mbak Injih Bapa. Saestu. lan Krista Naga Injih. kaya sing tak ulang ku jantan Injih Bapa. Sedaya paweling Bapa badhe kula emut-emut. ya Injih Bapa. lan ngene teman kowe yang wis tekan kepatihan Injih. kowe dadi mengku manut apa kang dadi parusian itu Pak Injih. lan kowe upama sesuai dadi wong itu aja lali marang sapa wae apa meneh sabtu palon nayot Injih. kuwi aja ketlale Injih. iki sing ngancani kowe cilik nanti Ngestokaken dawuh. ya ndak kuwi arep itu dicupur ning depan Injih. lan iki mengkutak ngawani sifat kanggo ini menyamping keraton
Inggih, Bapak. Kula tampi, Bapak. Estu pusaka menika boten bakal uwal saking badan kula. Namung nyuwun tambahing donga pangestu kula badhe bidal, Bapak. Ya, pangestu kuwi Inggih. Lek, ayo aku kancan. Nggih. Nggih. Pangestunipun kula suwun Kakang Begawan mugi lampah kula anggen kula ngawat-awati dhateng kamar kula. Kepareng nyuwun pamit. Seneng nggih kula gendongan rasih. Do surak kono. Meng ado tok omong-omong karo mbok Nepita to. Ha tenan wis. Aku wis ngira saka jero kuwi kesana wong Clengkrak mesti kok berita viral bengi iki. Wis tenan iki. Apa meneh iki sik tukang syuting iki. Ha kok ya wis kaya ngene gedene kok isih dinceng. Ora nggon kuwi. Dasare sampean ki rak untune wis sompong dadi nek omong ki mesti ana gesehe. Ah wong nek ra geseh kepiye wong aku ki tenan, Bune. Piye? Emang aku nek teluk bune. Akon piye? Mbokmu. Ah, mbokmu. Ya, kene mbokmu. Aku ki weruh karo kanca sedulur akeh sing do nabuh gamelan. Gek kok sindene ya ana sing sajake mlengos karo aku. Apa? Aku sedakem karo mlengos ini. Ayo. Kuwi lho. Piyayi siji iki lho ya kaya mbokku dhewe. Ning saben-saben petuk aku kok mlengos. Seneng karo aku piye? Aku seneng karo. Gak sik wetan dhewe karo kulone yo nganggo kacamata. Kaya sedo ra weruh. Kae sik tukang bonang sisam. Wis ketularan nganggo kacamata. Waduh, ana sing mejijare saking gedene. Oh, alah wis. Ya wis piye wae. Lho.
Aku tak rewangi demi mil kok kono ming ngrungokke. Awang aku ki ora jelas keterangane kono sing cetha kok. Kudune Piye? nek meng ora jelas keterangane kuwi ditampa apa anane? Sampean ki wong ngendi? Biyen dadi apa? Njur kepiye? Nek ngomong wargane ki biyen kepiye? Aja dumeh biyen ki ngene saiki ngene, yo saiki ora gelem ngomong wargane ki ya luput. Kowe iki bojoku kok gento to? Gento. Nah, ngaten iki lho sing kula senengi angger karo Asih iki. Mesti kula ki saben-saben oleh vitamin. Ora dak. Jane aku ki ya piye-piye ki ya sing tak gemateni ki ya meng sampean lho. Ayo wong yo. Ora tak mikir sing nang omah, sing dipikir ki sing nang kene wae. Ayo wong kowe yo nyatane ditutke lek aku sing meneng wae kok. Ayo meneng wae wong dasare turu ning kono. Heeh, dasare ngene iki meneh awake dhewe iki lek golek pangan ki ngene kalah dengar golek panganan samplokan kok kon gendong babi aku ngono. Wah, ora kok ngandake aku babi ki piye to? Biyen aku katon apa, saiki katon apa? Genah mliding kaya ngene kok ya digandake babi. Mliding apa to, Bu? Pun gek awake ora karu-karuan genahe, ora ketok bongkot buntute. Ha to, gek kene kok sting pecotot. Wah, Jan. Ora apa-apa. Nek wong kuru kuwi sing dicekel ora ana. Nek wong lemu ngendi-endi dicekeli kena. Coba cekelono. Aku iki saiki ora nyekel. Aja dicekel. Aja dicekel. Tak cekele kene. Aku bengi iki kudu nyekel. Aku kudu nyekel iki teh. Ora apa-apa didelok wargaku. Ben, ora urusan. Tetep tak cekel kowe. Kira apa? Wah, kene iki aku seneng. Wah, dan aku nek karo Asih iki wis remuk. Wis ora ndek jeneng meneh. Tak andani. Piye? Iki saiki rak margya manten. Margya manten. Mantene Mas apa? Mas Midi. Hah? Mas Midi. Oh, Mas Panut, Mas Panut. Utuh. Ndi to iki? Iki mantene iki sapa? Mas Yanto. Mas Yanto. Kalih? Kalih. Cerdas. Oh, iki mantan dukuh Gunung Duk ra cetha kowe. Jane ora mung mantan duka lho sing ra cetha iki. Sopo? Mantan lurah. Apa? Gak gumonku. Ning ngendi wae iki nek sing jenenge lurah ki jago meneh ki mesti dadi kok iki ora. Ya mestine wae ra jago ra dadi kuwi mergo elek. Ngono. Mergo elek. Ora, sampean ki bagus kok. Bagus tenan. Aduh, Mas Panut ki bagus tenan. Pokoke nek mbokne nonton ora urusan iki aku bengi iki. Ben malah ngejak anake lanang e. Ayo, Le, engko terke aku nanggone Mbak Midi delok bapakmu le digendong Asih ngono ki wisan. Wis kok ngomamen ra apa-apa. Tekate ora oleh mlebu ya turu njaba. Dongake mantene. Dongake mantene. Mantenemu mantene. Jenenge sapa? Mas Yanto. Mas Yanto karo Mbak Yanto. Lah kepiye? Mbak sapa, Mas? Umaro. Mbak Umaro. Ya wis mugi-mugi. Ya sing ndonga sampean. Aku, ya wis muga-muga Mas Yanto karo Mbak Umaro dadi pasangan manten sing bahagia, Amin. sejahtera, sakinah, mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ambahe lho Mbak Midi. Rumah aku kok jare ora mikir nek nggon kono kuwi. Oh, tambah donga. Tambah donga. Mbok dadi wong ki aja mencela-mencela. Terus ora. Oh ya kuwi. Oh sampean iki ngopo-opo mencela-mencela melakno ra pilih wargane menah. Kowe iki asine bojoku apa mungsuh? Musuh. Gan. Ya ampun, Kowe iki kok edan to rumah sakku. Aku nek kaya ngene iki wis tenan aku. Ayo. Den Mas. Ayo. Ampun Den Mas. Kula Iki tasih sakus gawa Kyai Senggol Modot lho. Den Mas, kula tasih perawat Den Mas. Ya, apa kowe arep ngono? Kowe arep tidak senonoh karo aku. Aku wong ngene kok disoting. Wong aja nyotik aku ki nyayu. Cemburu kowe. Pengen tangene.
Aku ditantang. Ya ngene. Pripun Pak Ne? Mbok Ne. Ya. Dadi awake dhewe nanggone Mbah Midi. Mbah Midi. Supaya nderekke lende gawe Mbah Midi. Sak pungkure kanca-kanca anggone nglipur Mbah Midi keluarga masyarakat umume ki sesuk garek kabeh pinanggih sae, tentrem, sehat, lancar rezekine esuk nek mantu ngundang meneh. Aku nek ngene iki dadi kelingan zaman sekolah biyen. Piye kowe sekolah? Sampean ki rumangsaku arep ya meng kaya ngono kuwi, ning jebone ya ana mletike, ana pintere. Kowe nek muni arep mletik matane tak jotos kowe. Ora, tenang aku. Aku ora wani kasar nek karo sampean. Kasar-kasar. Aku ki mbiyen nang sekolahan ki ketua kelas karo juara aku ki. Oh, alah juara apa? Juara saka ngisor. Apa wae. Biyen aku gek sekolah dadi aku kelingan. Kelingane piye? Awak dhewe biyen rak yo sok do baris berbaris kae to? Baris berbaris pas diulang kuwi aku turu Iya to. Aku yo isih kelingan. Kelingan. Oh. Aku sing ngabani. Ngabani. Sampean sing baris berbaris. Terus iki nek kowe ngono kuwi nek umpama aku iso bedhek pae apa? Gendong. Gentenan. Apa? Gendong. Ah kaya bakor ngono. Gendong ora urusan kowe arep rubuh ya rubuh bareng. Kuat ya sisan men kuat. Siap gerak. Madhep rono. Siap gerak. Siap aku ki wis siap. Mripat mlolok. Baris berbaris ngomong kon moto menggeli ki kepiye? Siap gerak. Ya. Ngancutu. Budek. Tangan maju satu. Oh, ngancu. Iki ki pas. Ketoke ngene. Ora tangan maju satu ki ngene. Oh, ngono. Ya. Wis. Ngancutu tangan maju satu. Wis, beres. Oke, Allah. Jiding. Hah? Jiding. Alah ya ampun. Apa kuwi jengking piye? Astagfirullahaladzim. Jiding. Driji nduding. Nah, driji nduding. Rumangsaku Mas Panut pinter tenane. Kintung kintang kintung tadu dung tadu dung. Makaya ledek munyo. Wis gak wis pegel. Munyuke mbiyen dadi Jiko driji ditekuk. Apa? Driji ditekuk ngene iki. Ya wis ngene ditekuk. Terus jirong. Hah? Jirong. Siji nang irung. Driji mlebu ngirong. Oh ya, irung. Jirong driji mlebu ngirong. Ya. Jimut. Hah? Driji dimut. Mah, angkono sing anu kok. Bangane ngemut driji kula tak ngemut niki, Mbon. Wonten melek nganggur ya, Bu. Jimut ah. Ya sih kowe nek aku saiki ditenono mengko. Jiro. Aja. Piye? Jiro, driji. Ayo. Gila kok. Driji nggo garo. Oh. Badanku ciro ngono mlebu kono. Ayo anak. Ngono. Bar kuwi ciceng. Jane ciceng. Ayo driji ngateng. Ngene sitok. Ora karo ngono iki. Ngatung lho Pak, nyuwun sewu nek ngaten iki ajeng pripun? Jimes to, siji lemes to ditek ayo. Niki nek ngeten iki ajeng kepripun? Ayo, mang ngendika nek ngeten iki pripun? Ayo jenengan ajeng to. Nek jimes ya siji lemes. Nek diteng. Wati diteng. Istirahat di tempat gerak. Oke. Waduh ora ndek panganan iki. Panganan ora, wis ora iso. Ora ana baris berbaris. Bubar. Bubar. Wis pokoke bubar. Siap gerak. Siap. Kowe rombongan kono apa melu kene? Aku cangkem muka. Apa dadi cangkem muka? Wis meneng. Siap gerak. Siap. Hadap kanan gerak. Hadap kanan gerono. Maju jalan.
Kula oleh ning rada tuwa. Ora apa-apa. Ah sing ngabani kurang ajar kok. Kok kon maju jalan ayo pasukan kon maju jalan pasukan berani mati. Padake ming ngopo? Siap gerak. Siap wis ora usah nganggo siap-siap. Gemang aku. Wis ngene. Ya. Ngadeg. Ya wis. Kosi gek to ora usah kesusu to. Iki wani pira? Kae iki Pak Gareng. Pak Gareng mau podang kuning. Podang kuning nang kono ana saping gunung. Ya kanca sedulur kabeh mengko dilegani muga-muga tontonane Mbah Midi iki ya wis dadi tontonane para kawula para warga kabeh sing apik ya dienggo sing elek rasah digawa. Sapa wae iki engko nek ngantek para penonton iki kok nganti wis kondur utawa bali sadurunge ketoprak bubar nang penggokan sing alor muga-muga dinepedeni gendruwo. Sing idul nang klampok muga-muga diwedeni wewe. Aku metu ngembong. Atu patuk aku. Wewene aku lho mangka. Aku nek wewe iki malah nek wewe iki wedok to. Aku ya seneng nek wedok. Ayo aku piye? Saiki Podang kuning. dilegani para sedulur kabeh muga-muga Mbah Midi sak keluarga karo Bu Midi ya ora putra-putrine kabeh pinaringan sehat seger waras lancar rezekine. Akur karo sedulure. Amin. Iki jatahmu. Aku watuk. Arep podang kuning sithik apa caping gunung? Ya caping gunung sik. Caping gunung sik. Ora sarono-rono. Ora sarono-rono nang kene wae. Saben Kae lho Mas. saben bengi nyawang kona yen memajang mung karo janur kuning kembang wae weton. Gunung sampean ki rasah dhuwur-dhuwur ngono kuwi. Oh iya nganggo apa-apa ngono kok rumangsaku. ayo sapa sing nganggo apa-apa wong jarene kowe Mas lek metu rasa nganggo kathok ya aku ya ora Ora nggon kuwi, sampean ki rumangsaku ki ora dong. apa piye ora dong Ayo nek sing jenenge ngono kuwi nggo rakepan apa piye, ora mosok mliding ngono kuwi. ayo karang iki menisis kok kepiye ta Bu Payah. apa cita sarwe panas udan piye mas janggine kau masuk kau mepet ki jatahmu
panut, Halo. jatamu. Halo. Panas udan. Panas udan, udan panas. Panas udan. Sik, kok mambu sangit ya? Sik. Lek ngejangan ki lho. Sangit. Mambu sangit to nggih? Sangit to? Sangit to niki? Sangit. Yu lek ngejangan yu. Ah, yu runge. Ndelok. Udan panas, panas udan. Aling-aling. Aling-aling capek gunung. Capek gunung. Yo lah yo Mas, yo lah yo Mas. Lele. Jare arep jula-juli. Nene. Tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek ora bisa ngalor. Terus ganke. Awan-awan ojo mangan nongko ngono asale babal dadi prawan aja ngenyek Joko nek ditinggal lunga mundak mancal riyaya agak goreng kopi ngadep meja gak nok jajane Joko cilik kok wis wani rapi bareng ditarik blonjo umat ayan iki ondo temenan ondo cilik ondo dolanan iki rondo-rondoan prawane meteng pancen yo lumet ya kowe iki tangan Jenenge apa? Iki tangan jenenge Ato. Tangan-tangan anggo muluk sega. Tangan kiwa anggo ngraga apa? Gung raga apa? Ngraga tawon. Bener Tawone kono. sapa? Tawone sindene. Yes. Sampean ki terus ke bacot. Lek bengi. Nadyan wadon sarta Komandan suaraku disampirke maestra Dinumane banyu bening Dek jaman berjuang Dora kelingan anak lanang Biyen tak openi Ning saiki ono ngendi Jarene wis menang Jarene wis menang keturutan sing digagal sandal kandul Biyen nate janji Apa lali Carake dinande-nande Nek
melu meneng